munggang gunung ora wedi ora kuwatir babar blas. Siki mung danden gendeng kami gilan. Wat wedi munggah wit pirang-pirang bulu meter jaman nom ora wedi-wedi. Siki barang duwe putu munggah gendeng bae danden gendeng numpak andra wis kami gilan. Jaman nom ta iya bujang-bujang nang tumiyang gambarane candrane kaya Raden Gatrot. Kepripun Mas Rekadot kaca niku otot kawat balung wesi driji gunting sikut petel kulit tembaga rambute bendrat uyue solar. Yeah, sektine temenanan saiki barang tua kakine suara kaya Gatrot kaca siki barang tua jaman nemu gak gunung ora wedi-wedi ya. Teka maring jurukan macan ora wedi tantang sisan macan gajah tantang sisan jaman nom sikim barang tua ngono takon ning kakine ngoyok-ngoyok putune konatus megap-megap ilang-ilang nopo digdaya ora kaya jaman gemin mulane seneng keton-ketonan iya-iya nyong ora kaya jaman biyen jaman usia-usia kaya nyong selawe usia-usia kaya bocah nom-noman telung bulu oh nyokot watu-watune sing pecah sikim bareng kakini usia pitung bulu suwita oh nyokot apem untune copot timbul seket iya ya ora kaya jaman biyen jamane si jomblo surung duwe bocah ora wedi-wedi ya sikim bareng duwe bojo anak wis ngapa-ngapa wedi wong kelingan anak kelingan bojo siji keton-ketonan awak loro keton-ketonan anak iya nyong uru anak semangka nyong uru anak jeruk jaman nom ya kaya nyong pangan dhewe karo urusan ngumur mangan ora urusan ibune beda bapake beda ora nyong sering mangan jeruk nyong sering mangan semangka ke putuku seneng anakku seneng putuku seneng mulane usia 50 artine seneng keton-ketonan dalam kata lain usia 50 munggah kon pada ilang egoise kula si egois mbak-mbak si egois mas-mas apa maning roti pangan roti timun, pangan kobis, jagung, pangan jagung. Tapi mboten beda karo ibune. Nyong biasa mangan pelem, nyong biasa mangan, sering mangan roti. Putuku nang omah kepengin roti, gawa bali, saki, lebok natas, bruk. Kemungki ibune semana uga terong, lebok. Nah, ini persiapan, timun, lebok. Usia 50 itu sudah memberi isyarat, memberi syarat, seneng keton-keton. Tonan. Terus pira angka maning sih beta pak? Sebitak, sekat, lebih no maning. Usianya adalah selawe. Kenapa apa selawe? Padahal teng pekuncen. Uyur selawe ya? Selawe ngibungi. Padahal bahasa Indonesia ini berapa? 25. Padahal bati rek likur. Selikur, rolikur, telulikur, patlikur. Nang apa ora limang likur? Ya. Ini kan pertanyaan dong. Ya dening beda sering selengso karo batire dening melenceng karo batire selenceng dek-dek selawe batire selikur rolikur telulikur padlikur kudune nang tumiyang limang likur atau gangsal likur tapi kenang apa selawe dening beda-beda ngagol-ngagoli temen beda karo batire dening kayong-kayong nopo khusus teman dening beta karo batire usia 25 dilambangkan dengan selawe. Kenapa dengan selawe? Ada apa dengan angka selawe? 25 niku seprapateng abad. Nabi menikah dengan Khadijah di usia 25. Khadijah yuswani pun 40 tahun. Nabi Muhammad waktu itu Nabi, belum Nabi, masih Muhammad muda, usianya 25 tahun. 25 cara pekuncen selawe, selawe menikahnya Nabi dengan Khadijah, mulane selawe diberi makna seneng lanang karo wadon. Selawe. Mas Ulin berapa? 4 likur, berarti kurang setahun, kurang angka setahun. November, Desember, Januari, Februari, ya 6 bulan maning. Nah, selawe. Kenapa mesti bocok-bocok? Ora kaya niku. Kata-kata hari ini. Lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Aduh lah. Andan nggih. Niki. Maka
Yang pertama, kita adalah penduduk asli langit. Mulane kula matur dengan bangga. Masyarakat Tumiang, nang Tumiang, nang Pekunjen, nang Banyumas, asline mung transit. Paling banter 20 tahun. Luwih kang gue alhamdulillah, kurang kang gue ora masalah. Sing mending kulon jenengan paringi pecah ingkang husnul khatimah. Allahumma. Gentenan pak, baik ganti karo anak, anak ganti karo putu, putu ganti karo buyut, gentenan. Apa sih nang dunia ora gentenan, jabatan gentenan, apa mending jabatan bupati anak kalane ganti, presiden anak kalane leren, gubernur anak kalane mundur, bupati anak kalane ganti, camat anak kalane mati. Jadi niki nopo beda-beda, kulon jenengan niki gentenan, nang tumu yang gentenan, usianya makin bertambah, ibu makin sepuh, kulon makin tua, kape makin gelem ora gelem, walaupun kulon jenengan rekam nang kamar turun dina-dina, hari selalu berlalu, jam selalu berputar, menit detik jam semuanya berputar, kita rekam ya ganti dina nih, kita tidur ya ganti dina nih, kita ngibadah ya ganti dina, apapun kulon jenengan tetap ganti dina. Ora kena dipalang-palangi tekane ngawan, tekane sore, tekane wengi, tekane esuk maning. Arep turu-turu tok ya genti dinane, arep ngibadah ya genti dinane. Sing penting kula njenengan paringi sehat saged istiqomah ngibadah. Allahumma. Manusia pertama sinten, Bu? Nabi Adam itu lahir nang pundi? Teng swarga. Mulane napa Nabi Adam, tapi waktu Nabi Adam teng surga dicetak karo Allah wujude urung kaya kula jenengan, urung ana awake, urung ana daginge, urung ana balunge, wujude napa dong Nabi Adam, wujude rohani, urung duwe jasad, wujude roh, wujude nyawa, wujude rohani, urung duwe jasad. Allah ngersakaken wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Besok Adam niki kon dadi pemimpin nang Pekunjen, kon dadi pemimpin nang Banyumas, kon dadi pemimpin nang Jawa Tengah. Mulane kita adalah turunane anak putu Adam, tidak nutup kemungkinan asal besok saka Tumiang insyaallah ana sing dadi bupati Banyumas. Minimal bupati Ketoprak. Minimal ora nutup kemungkinan. Adam maune ora duwe awak, Bu. Pertama kali Adam menggonang swarga, Nabi Adam, Nabi Allah Adam, niku teng swarga urung duwe jasad, urung duwe cara mobil niku karoseri, urung duwe awak, urung duwe jasad, urung duwe jasmani, duwene apa? Rohani, badan alus, klebat, kaya malaikat, kaya iblis gawene saka geni, malaikat saka cahaya. Nabi Adam roh, duwene badan alus, duwene ruh, urung duwe jasad. Tapi Allah ngeresakan Adam besok dadi pemimpin nang alam dunya, dadi pemimpin ya termasuk Banyumas. Mulane butuh digawekna sing hubungane karo bumi. Gawekna walaqad khalaqnal insana min sulalati mintin, diambil saripati tanah, diambil lemah saka bumi, gawekna awak, gawekna ragangan, gawekna tubuh, gawekna jasad, datekna diambil dari saripati tanah, menung saja sombong, gagah pinter gandeng, gagah gede dhuwur kulon jenengan, asale saka tanah, asale saka lemah. Mulane ibu sok pada curhat, Mas Ulin nyong duwe tangga ngel-ngel jan ngakul-ngakuli banget dirembukan angel kaku wodol. Ngel wonge dirembukan atos ya mbiyen ya senenge mitnah Mas Ulin senenge kaya iki omen lek gawe saka lemah ya masaka lemah mung beda nuke kang tanah-tanah sengketa.
legawe kang tanah sengketa. Ambil saripati tanah dari empat penjuru saka bumi. Mula njenengan aja heran kulite wong sejagat warnane beda-beda. Wong lemah nang bumi warnane juga beda. Ana lemah warna putih, ana lemah warna abang, ana warna lemah warna pucet, ana lemah warnane ireng. Tapi alhamdulillah teng pekuncen orang nganti ireng. Urung modele kaya sawo, ana sing sawo mentah, ana sing sawo mateng, ana sing sawo. Iki contone padha ngomong dak-dawak. Ngaten nggih. Niku karena batanal ningku nang bumi warnane beda-beda. Adam dadi pemimpin nang bumi, mulane butuh sing hubungane karo bumi. Jasad rohani tok ora dadi kudune jasade. Maka kula duke wonten pekuncen wis komplit. Kiye awak ana jasade. Sing jenengan deleng niki jasade gula. Rohani ora kena diteleng tapi bisane mesin bisa hurup gara-gara ana rohnya. Sama kula sing ngomong banter kaya niki ya gara-gara ana rohnya. Sing jenengan lihat niki jasade irunge bangir. Kupinge apik ya, rambute gondrong, awake gede dhuwur. Nah, niki jasade Pak, niki jasad karena jasad kula saka lemah besok mati geledak pendem nang jerolam. Lemah ruh kulon jenengan balik marang pengayunan Gusti Allah. Nabi Adam wis komplit ana jasade, ana rohani. Ruh lebok na jasad blas, ruh lebok na jasad blas. Gawek na jasade wis ana, ruhnya lebok na del. Jasade cisogine ruh, ruwe lebok na maring jah. Ruwe rebok na maring jah. Jasad komplit ana sing alus, ana sing kasar. Manggo nang pundi Bu, nang swarga. Nabi Adam dewekan, dewekan kesepian. Setelah awake dadi ruh lebok na jasad wutuh dadi menungsa nang swarga Nabi Adam. Ternyata bareng awake anyar Nabi Adam bingung. Bingungnya apa Bu Jajal? Dewekan jelas. Tapi orang dewekan wong ana malaikat sing ngancani. Nabi Adam niku bingung karo awake. Biasa barang anyar bingung lumrah ibu barang pertama kali duwe kompor gas, kowe bingung ge sing diputer apane, masang regulatore kepriwe, nek kentong ciri-cirine kepriwe, ora muruk menang apa ditendang didupak. Mun kepriwe remote ora kena dikanu di ana wa dituruk digeb bugi anu kepriwe kecarane bingung. Sama Nabi Adam awake anyar, rupane wujude anyar. Nabi Adam juga bingung, bingunge teng pundine Jajal. Cobi bingunge teng pundi Nabi Adam awake anyar tapi ternyata bingung. Bingunge ngaten, tangan fungsine tangan jelas, cara Nabi Adam nggo nyekel jelas, samparan nggo mlampah, mripat nggo nyawang, kuping nggo ngrungokna, ilat nggo ngrasakna, ana pait, ana legi, ana kecut, ilat. Untung nggo nyokot jelas. Nabi Adam bingung karo barang siji. Ki anu apa? Manggon. Ibune langsung tes mudeng banget ya. Pokoknya sinyale 4G ibune yang masalah kayak iki paling utama ibune. Loh, Bu temenan Bu Nabi Adam bingung. Maune kan ora duwe apa-apa, mung ruh-ruh saja. Klebat, klebang, klebang, klebang. Biasa, awake ana lebok na maring jasad di ruh itu. Dadi sempurna ana jasad ana rohani Nabi Adam bingung. Mripat genah ke fungsine. Untuk genah ke fungsine. Kuping genah ke fungsine. Tangan samparan genah kabeh. Kulit genah, balung atos, daging amoh. Kianu apa barang siji? Kadang atos, kadang amoh. Angger udan-udan ya kaya kae, angger panas ya kaya kie. Kenu apa? Iya Bu. Bapak pertama duwe HP juga bingung, wajar wong barang anyar. Ki sing
ditunjuk-tunjuk apa nang hormati anu kebriwe ni durim nang kebriwe. Nabi Adam juga bingung, Pak, wajar, wajar. Barang anyar bingungi jelas. Mas-mas soteng, pertama dolanan kamera, pertama juga bingung apa ini mereka anyar semakin pirang-pirang fitur. Juga pertama kali bingung anu kebriwe carane. Sama Nabi Adam awake anyar bingung. Kita dengan wujudnya nang pertelon kaya kie. Wujudnya ora istiqomah. Ora jejek Pak, kulit jejek, balung genah, irung kayak kaya wujudnya, mung biasa, rambut kayak kaya bedanya mung dawani-dawani, tapi wujudnya pada, untu wujudnya pada, atos-atos baik, amo-amo baik, kesianu apa? Wis panggonane nangkono, wujudnya ora patia jelas, kadangkala lembek, kadangkala kaku. Eh, kadangkala lembek, kadangkala kaku. Kian apa? Mang panggonane ora cetak. Fungsinya nunggu ngapa? Kian apa? Nabi Adam pertama kali duweni ku juga pertama kali bingung. Meluma mengkurep, meluma mengkurep, meluma mengkurep. Kian apa? Iya. Anu apa gejan? Jangan nunggu ngapa? Nabi Adam sing duwe bingung, malaikat ndeleng nyawang melu bingung. Sing nyawang be bingung Pak. Sing nyawang bingung. Kasih kepriwe Adam dening barang awak anyar dening kaya ke temen meluma mengkurep kanu kepriwe. Laporan karo Allah, Gusti, nika Adam kepripun? Lah nu kepriwe? Lah dening nika barang awak anyar malah bingungi temen. Lah kepriwe sih? Lah nika pola-pola ini kejan, meluma mengkurep nika kepripun? Dulak kalik, kolak kalik, kolak kalik. Anu apa kae? Allah dawuh tenang be. Malaikat Jibril, kowe mengko tenang bae, enteni, kowe mengko ana fungsine. Ana fungsine, tenang bae kabeh ciptakan kula gak sing sia-sia. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzab banar. Kabeh ciptakan kula gak sing sia-sia, termasuk nang selempetan kowe. Nang pertelon tumi, tumingan. Tenang saja, iya. Tenang saja, kengkona fungsine. Akhirnya nopo, Nabi Adam lagi tidur lagi sare, diambil dari saripat nopo, dari tulang rusuk. Dadi wong wadon niku manusia kedua, manusia pertama adalah Nabi Adam. Mulane armodela kaya ngapa wong bobojoan dalam berumah tangga, sing lanang walaupun umure luwih enom ketimbang sing wadon, tetep wong lanang niku derajate luwih tua. Nanti nggih, walaupun sing wadon umure 40, sing lanang umure 20 tahun, lah tetep sing lanang derajate luwih tua secara silsilah. Mulane bojo wadon walaupun luwih tua umure, maring wong lanang bojo lanang tetep ngundange ngajeni pak utawa emas. Ngundange emas. Ora mungkin sing lanang dume luwih enom ngundang sing bojone, yuk gawe nang wedang yuk, ya ora. Bojone dhewe diundang yuk gawe nang ora tetep sing lanang tetep luwih tua secara silsilah walaupun umure luwih enom sing lanang maring sing wadon ngundang tetep dek sing lanang sing wadon maring sing lanang mas ya dek ya nggih mas jangan ya dek ya jangan kamu enggak akan kuat jangan. Kenapa kamu belum menikah? Mencintaimu adalah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Ya, mantap. Lah, begitu Nabi Adam wujude ana, Siti Hawa gawekna dari nopo bu tulang rusuk. Tulang rusuke Nabi Adam diambil dadekna wong wadon. Dadi kaya ngapa tadi sekulo matur tetep wong wadon derajate luwih enom. Wong lanang derajate luwih tua ketimbang wong wadon. Dadi walaupun ibune lebih tua daripada kulo, jenengan ngundang kulo mas wajar. Kenapa walaupun kulo putrane jenengan anak jenengan ngundang kulo mas maksudnya dalam rangka ngajeni wong wadon niku luwih enom ketimbang wong lanang. Ya niku. Nyong nek dindang mas jan delung kek dengkule leles-lesan.
Lah niku Bu, niki sejarah, sejarah manusia. Nggih. Nabi Adam, Nabi Siti Hawa dadi. Pertanyaannya adalah, tenang apa wong wadon diambil dari tulang rusuk? Loh, kita kan bertanya-tanya, dasarnya apa Mas? Tenang apa wong wadon dari tulang rusuk? Nang apa ora tulang bokong bae? Atawa nang apa sing mulia, nang apa ora tulang tongkorak kepala, nang apa ora tulang sikil bae ngisor dewek sing genah, atawa diempet pucuk apa bongkot, bongkote. Tapi kenang apa dari tulang rusuk Bu, ini kita bertanya-tanya, iya. Kenang apa wong wadon dicithak saka tulang rusuke wong lanang, Nabi Adam niku, nang apa ora tulang kepala. Jawabannya simpel deh, apa jawabannya? Kalau dulu seorang wanita Siti Hawa diambil dari tulang kepala, maka tengtumi yang hari ini derajate wong wadon adalah dipundi-pundi disembah-sembah wong lanang. Allah hebat gawe wong wadon ora saka tulang samparan. Kalau dulu Allah gawe wong wadon saka tulang sikil atau tulang samparan, hari ini nang tumiyang derajate wong wadon sepele ditakidak nang wong lanang. Tapi kersane Allah, hebate Allah, nyitak wong wadon dari tulang nawa, rusuk wong lanang, tulang rusuk pereke karo ati, nglindungi ati. Mergane wong wadon bagi wong lanang adalah disayangi dan dicintai. Niku. Ya disangoni barang, ya dibelanjani barang. Akhirnya nikah, wong wadon ora sempurna, kula matur. Karena wong wadon diambil dari wong lanang, berarti wong wadon ana sing kurang, wong wadon ora sempurna. Contoh, wong wadon lagi ngedol-ngedole puasa, ora li puasa. Nalikane teka datangnya haid. Lagi seneng-senengnya sembayang, ora kena sembayang, nalikane ana tamu tak diundang. Lenggi mulane wong wadon ora sempurna, tika yang apa kayang apa, wong wadon tetap ora sempurna, wong lanang rada sempurna. Karena manusia pertama kepindone Siti Hawa, wong lanang sempurna, tika pakapakna wong lanang malah wagu. Yang ngono sih wong lanang nganggo lipen, wagu. Wong lanang nganggo bedak, wagu. Wong lanang nganggo apa bae wagu, kalungan wagu. Ngaten, nek wong wadon digawe apa bae kewes. Lidahe wong lanang, lambene wong wadon disogini lipen lipstik. Paling ora ya Mirabella. Ini Mas Uli dene ngerti. Nyong kan kulakan. Sales. Lah, wong lanang di model apa bae wagu, Pak. Wagu. Wong wadon di model apa bae malah dadi ayune. Wong lanang nganggo bulu mata, wagu kaya pitik. Wong wadon nganggo bulu mata keton ayu, wong lanang nganggo lipen. Lah isin-isina. Wong lanang lipenan, wong wis ora apik-apik. Wong wadon lipenan keton manis. Lho ngaten nggih, keton manis. Wong lanang kalungan jan ora gandreng-gandreng. Wong wadon kalungan keton kewes. Lho nggih coba niki. Pokok wong wadon nganggo kitek. Niku ketone keton pantes. Wong lanang kitekan jan. Pengin jejak. Karena apa wong lanang kus kadung sempurna digawe model apa malah dadi wagune. Wong wadon ora sempurna, mulane disempurnak nanang wong lanang nikah Siti Hawa karo Nabi Adam. Mulane nikah kon saling melengkapi menyempurnakan satu sama lain. Tangane wong wadon ora sempurna, mulane disempurnak nanang wong lanang, tangane wong wadon dituku kena gelang. Gulune sing wadon ora sempurna, mulane disempurna nanang wong lanang, gulune wong wadon dituku kena kalung. Drijine wong wadon ora sempurna, mulane butuh dituku kena. Hebat. Anten nggih, lambene wong wadon ora sempurna, mulane kudu dituku kena. Lipstick larangan aja kaya bebek godong jati. Nah, bebek godong jati mripate wong wadon. Mripat baik perawatannya warna-warna Bu. Kiye alise, ana pensil alis, urung ngisore alis, ana bulu mata, urung mripate. Anggo apa kaya softtek apa kaya? Softland. Softland. Ngiya min biru-biru lah. Wong wadon nganggo kaya kuwi jan manis kewes pantes. Wong lanang nganggo lah menjijikan.
Wong lanang sekadung sempurna sura butuh sing kaya niku mulane Adam bawa menikah. Nabi Adam gawek na wong wadon Siti Hawa del saka tulang rusuk e wong lanang Nabi Adam. Dadi wong wadon wutu ayune kaya Siti Hawa. Nabi Adam jenggira tangi begitu tangi langsung Nabi Adam dawu ki fungsine sing nang pertelon ki apa ya mau arti tubruk karo Nabi Adam Allah dawuh Adam mandek-mandek aja kesusu aja kemrungsung santui sabar sabar slow slow woles woles santai anggek kenggo dadi duwekmu kenggo dadi milikmu tapi dinikah nikah niku napa ya Allah dihalalna. Oh carane pripun? Ana sing nikahna, ana saksine, ana ijab, ana kabul, ana mahare. Oh nggih, sing nikahkan Adam Hawa sapa? Langsung Gusti Allah. Saksine sapa? Malaikat Jibril. Kemudian mahare napa? Ngucap selawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusianya belum lahir. Orangnya belum lahir, tapi nama Muhammad sudah ada untuk maharnya Nabi Adam Siti Hawa pernikahan. Mulanya kita berbangga, berbahagia. Hari ini kulon jenan mengitu yosan baginda Nabi Muhammad. Nama Muhammad saja dijadikan oleh Allah sebagai mahar perkawinan pun. Manusia pertama dan manusia kedua, Nabi Adam Siti Hawa di surga. Lenika kau aneku nang suarga. Kau anenang suarga nama Muhammad dijadikan sebagai nopo mahar pernikahan Adam Hawa di surga. Sing nyekseni pernikahane malaikat Jibril sing nikahkan langsung Gusti Allah. Mulane kita berbangga dan berbahagia hari ini rangai upat likur. Kulon jenengan masih jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun kersakan karo Gusti Allah. Mulane sudah saatnya dan sudah sepantas sepatutnya kulon jenengan berbangga berbahagia. Wong nama Muhammad sedih-sedihkan oleh Allah. Mahari pun pernikahan pun Nabi Adam karo Siti Hawa BKUane nang suarga. Allahumma Adam Hawa menikah. Allah jauh ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. Adam Hawa silakan kamu tinggal di surga, fasilitas tinggu kape ngono wa kulla minha raghadan haitsu syi'tuma. Bakulah min harogat dan haisusi tuma. Anak timun, anak kopi silakan goko kabeh. Kabeh untuk kamu semuanya. Anak wetang-wetang banyu, anak banyu setrum. Kulkasi. Anak banyu kaleng, kabeh dam goko kabeh. Wakulah min harogat dan haisusi tuma. Makanlah, minumlah yang kamu mau silakan. Kepengen jeruk, korosan datang ngepet, kangelan, kedayalan, kangelan, jokrok, rusak, batin, langsung mudun, temiung, mengkelung, nopon wujudin, nopo, godong, jeruk, jeruk, mudun ngambilin Nabi, Adam batin tok langsung teka jeruk, niki, batin tok langsung teka pokari sweat, batin tok langsung teka apa gie, adem sari, anggap panitia kia ini panas dalam. Minuman sudon. Lah, niki Bu, niku silakan panganan kabeh yang kamu mau. Apapun ada di situ ada. Tapi ndelalana bocah pekuncen gadur takon gali gula masulin gi nang surga papana. Apa-apana? Wa kullu min harghadan haitsu situma. Apapun ada silakan makan yang kamu mau, minum yang kamu mau. Rosan datang ngepet batin bae teka jeruk teka apa? Apa bocah takon jan apa-apana ya Mas? Apa-apana? Ngarep takon Mas. Kepriwe? Nang surga nang rokok apa ora? Lah kepriwe sih? Lu nang surga kan mangan. Iya, nek ora udut engko lambene kecut. Oh kaya gue, iya. Mas, nang surga mek udut arep ngapa BKB anak pirang-pirang. Mung sayange nang surga langkah geni. Langkah rek. Lah geni manggon nang ndi? Nang neraka. Kepriwe sih kudune? Ya mampir ning neraka mudun ngana. Nemoni neraka takone warna. Silakan makan yang kamu inginkan. Apapun ada, semuanya ada. Tapi wala taqroba hadhihi syajarah. Silakan kamu makan apapun ana gedang, ana timun, ana wortel, ana kabeh semuanya untuk kamu semua karo bojomu nang swarga, tapi siji tam, siji aja nganti ku pergi. Apa maning dipang dipergi be aja, apa wujude wala taqraba hadhihi syajarah. Siji buah khuldi, jangankan kamu dekati, apa maning dipet.
Apa yang terjadi? Allah dawuh Nabi Adam manut, tapi begitu nuruti cintane kepada Siti Hawa. Ini pelajaran bagi kita menungsa. Ternyata gara-gara cinta wong kadang kala dadi bodoh dadakan. Tai kucing rasa coklat. Ya, ngaten? Tai kucing rasa gara-gara cinta, cerita lele pakuncen, rasa cinta pasti ada pada makhluk. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah. Ternyata barang nikah, wis nikah del. Ternyata Nabi Adam sawise nikah karo Siti Hawa. Ini pelajaran bagi kulo pribadi karo mas-mas kabeh. Gara-gara cinta, ternyata wong lanang bisa dadi bodoh dadakan. Nuruti cinta, tai kucing rasa coklat. Ilang logikane, karena penuruti kesenengane. Dil perintah wala takrubati sajarah. Tapi gara-gara bujuk rayu Siti Hawa, Hawa dibujuk rayu karo iblis, Nabi Adam kebujuk rayu karo Hawa, kepengen metik buah khuldi. Mas, apa deh? Mas sayang apa ora karo aku? Ya sayang. Temenan apa ora? Ya temenan. Cius. Mi apa? Ya serius, ya demi kamu. Temenan mas, iya. Buktikan mas kalau kamu cinta padaku, suka padaku. Aja mau ngomong-ngomong saja. Lakukan dengan pengorbanan. Lah kowe kepengin apa? Pengin pentol sing ana baksone? Kepengin bakso sing ana mine? Kepengin apa deh? Oh mau mas nyongor kepengin apa-apa? Aku mau kepengin buah khuldi. Liane bae deh, kayak buah larangan. Ora mas, aku mau kepengin kae. Hawa dipujuk rayu karo iblis. Hawa bujuk Nabi Adam, maune dadi manut gara-gara dibujuk karo wong wadon dadi ndableg. Lek iki wong lanang setia kaya ngapa begitu kecandol karo yang namanya cinta goblok dadakan. Betul. Enggak dek, demi kamu dek, demi kamu dek, demi kamu semata. Pret. Loh, tenan iki Bu, gara-gara cinta dadi goblok dadakan. Biasa kulon jenangan wong lanang ya seperti itu. Mbok preman tato gambar naga nang kene kaya ngapa? Diperintah bojone kon tuku uyah mangkat. Gelem apa ora Mas? Ya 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 ya. Nang pasar kaya yang pembergenggenge, wong tato ni gambar naga. Begitu nang jero mangkat ketemu karo bojo, pengen apa, Dek? Nang pasar kepriwe ndek sing wani karo nyong preman iki pasar iki tempiling sisan. Nang pasar begitu nang omah ketemu bojo, nggih Dek ora Dek. Nggih, niku wong lanang iki pelajaran Nabi Adam Siti Hawa, maune dadi maune manute kaya ngapa. Begitu gara-gara cinta tai kucing rasa coklat. Teng nuruti apa karepe wong wadon. Ya wis dituruti metik buah khuldi. Allah dawuh ya wis wis semestine Dam, sudah saatnya kamu turun ke bumi. Ihbitu min hajami'a. Turunlah kalian manggon nang bumi. Mudune mung loro ta mawak mboten telu. Sing mudun nang bumi saka zuarga niku telu, lebih dari dua. Karena pakainya wawu, ihbitu. Tunulah kalian semua lebih dari dua sing mudun. Siji Adam, loro Hawa, telu iblis. Mudune nang dimasulin, Adam mudune nang India. Hawa teng bundi nang Jeddah. Mulane Jeddah maknane eyang putri, nini. Iblis mudune nang di, nang Tumiang. Ngodengin urung rampung. Dadi mudun nang Tumiang tapi tumungke ngidul. Loh, tening ngidul. Cilacap. Ngidul bareng kudul wangon ngalor maning. Niki,
ngapunten pun jenengan aja merasa, oh iblis kok ngapunten. Iblis maune itu adalah panglimane malaikat. Makhluk sing paling dhuwur derajate saat di atasnya malaikat namanya iblis. Maune dimuliakan karo Allah dadi panglimane malaikat. Terus kenapa dadi makhluk yang paling hina? Gara-gara siji. Napa Bu? Sifat sombong, sumengah lan takabur. Ngaten nggih. Maune niku mulia Bu, jangan salah. Iblis ki maune mulia. Salah satu tingkat di atasnya malaikat, panglimane malaikat. Gara-gara sombong apa aku kon nyembah Adam menungsa nembe wingi sore nyong gawene kang geni Adam kang lemah nyong kon hormat karo Adam sorry ye gara-gara sombong semangat tak kabur gelem apa ora mboten mawon kula lebih mulia daripada manusia, saya lebih mulia daripada Adam. Dura karo Gusti Allah gara-gara nuruti sifat sumenga sombong lan takab. Mulane niki makhluk sing mulia beda dihina gara-gara sifat sombong. Apa maning jejere kula jenengan sing urung ana apa-apane. Ngene wong Ibu, pelajaran lagi untuk kula jenengan. Lah, Nabi Adam mudun nang India, Hawa nang Jeddah, iblis nang kota jenenge Maisan turunnya iblis. Bedane nopo? Adam, Hawa, iblis duwe salah kabeh. Kula jenengan duwe salah, wajar. Mahalul khotok wanisian, wajar. Tapi beda nih iblis karo Adam Hawa, beda nih mung siji. Adam Hawa duwe salah, iya mung beda nih Adam Hawa njaluk pangapura. Iblis malah semakin gumede, semakin kumoluhur, semakin nantang karo Allah. Malah sumbar, nyong reporan jalu ngapura pangeran, nyong bersumpah arem goda anak turunan Nabi Adam, nyong bisa kayaki gara-gara Adam, takkan kapapun nyong bakal goda anak turunan Nabi Adam, takkan pulon jenengan niku sampai dini kiamat, niku tugasnya setan, iblis niku balas dan karombien Nabi Adam. Bitan niku. Menung satu nengi dosa, Nabi Adam Siti Awan duwe luput salah, wajar apa wong sing iso ngrodo dosa. Kulo duwe dosa, jenengan duwe dosa kabeh, jejere menungsa, menungsa saka tembung menungsa, menus-menus ora rumangsa, menung-menung sing kakean dosa. Meneng ya duwe dosa, ngomong ya ke dosa. Nggih. Turu ya duwe dosa, melumat dosa, menggurup ya dosa, menungsa dosa. Jangankan barang salah, barang bener besok ora kebeneran. Menungsa. Barang bener sok ora kebeneran, kene nenek nulung malah dipentung. Ya. Kene nenek tep apik malah diaran-aran sing ora, ora kuwi barang bener ning ora kebeneran. Apa maning barang salah, kena salah. Inilah jejering menungsa. Adam Hawa ditakdir duwe salah. Mung kersane Allah Adam Hawa gelem ngapura sama dengan kita dipekuncen termasuk kula maos Cilacap. Kono ora duwe dosa ora mungkin. Kula matur kono ora duwe dosa ora duwe salah wis ora mungkin. Ora sapa-sapa kula jenengan kakean dosa. Jenenge be menungsa. Menung-menung ora rumangsa, menus-menus sing kakean. Nggih, pada ngaku dek-dewek. Alhamdulillah. Inggih, bedane tambah wanjak lu ngapura. Kalimatnya nopo? Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Diterimalah tepati Adam Hawa tanggal 10 Muharram. Kembali ke surga. Mulane kula matur Nabi Adam mudun karo Hawa nang dunya ngakoni ndodo lupute, ngakoni salahe. Allah awe pangapura bertemunya Adam Hawa di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Jabal Rahmah artinya bukit kasih sayang. Jabal Rahmah ibu tindak mereka nalikane mangkat haji. Wukuf nang Arafah tilik Jabal Rahmah. Begitu nyawang Jabal Rahmah ibu kelingan kiye-kiye. Ketemu ne Adam karo Hawa mbah buyutku sekeloron 200 tahun berpisah. Goleti Adam dan Hawa berjumpa menyatukan mereka. Adam Hawa COD-an nang bukit yang namanya Jabal. Apa bu? Tunggu yuk. Oh COD-an. COD-an di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Allah menyatukan mereka. Mas jan mlaku mas Adam Hawa becak mencari-cari 200 tahun mlaku. Urungana dokar, urungana. Taksi apa maning? Jan mlaku pelayon mencari Adam. Hawa, Mas Adam. Hawa, Mas Adam. Hawa, I miss you mas. Cari.
Jan mlaku Mas mlaku apa mampu lho. Dulu Adam Hawa niku gedhe ora kaya kula jenengan. Kula paling pol niki 170 cm. Ibune ya paling 175, 175, 170 ora ngasih 2 meter. Nabi Adam Siti Hawa, Nabi Adam niku dure niku pinten? 70 dzirah. 1 dzirah niku 1,5 meter, berarti tinggi Nabi Adam kurang lebih 30 nganti 40 meter. Dhuwure Nabi Adam niku 40 meter. Ibune aja mbayang nesepira katroke. Ndak mbayang nang ngono-ngono sisan. Eh, cari Adam Mas Adam Hawa, Mas Adam Hawa cari 200 tahun berpisah ya Allah. Karo mencari pijakan pertama Adam nang bumi gawekna yang namanya Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lallati bibakkata mubarakah wa hudalil alamin. Wujude Ka'bah kita berusaha saged tindak mriko latihan nang masjid mriki kanthi fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Lenggi mriko Adam Hawa berjumpa, tobat datang Allah, ngapura datang Allah, mempertemukan mereka sebuah bukit Jabal Rahmah. Kulun jenengan haji ni ora sah apabila mboten wukuf nang Arafah nek ora tilik Jabal Rahmah. Nabi Adam pijakannya Allah mengabadikan ke Nabi Ibrahim, pijakannya Allah mengabadikan gawekna yang namanya Maqam Ibrahim. Pijakannya Nabi Ismail Allah gawe yang namanya Hijir Ismail. Ibu Siti Hajar gawekna yang namanya Sofa Marwa. Allah niku seneng gawe simbol-simbol agar apa pelajaran kula jenengan. Mula niku kula matur sejarah termasuk mulutan berbicara sejarah agar apa kita tidak melupakan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kenang apa kita saben mulut atau bata mulut gawe mulutan. Ulama Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kebaikan ing dalam Islam niku pangkalnya adalah Kanjeng Nabi, dan adanya Kanjeng Nabi diawali dengan lahiripun Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi seorang anak Quran, tidak ada Kanjeng Nabi masih zaman jahiliyah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi orang anak salat 5 waktu. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi wong watun orang mulia masih zaman jahiliyah ditak-itak nang wong lanang anak watun dipateni dan sebagainya zaman jahiliyah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi laula wiladatu nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi tidak ada hijrah Kanjeng Nabi. Lah nek orang anak hijrah Nabi orang anak tahun hijriyah. Ngaten nggih? Mulane kenapa kita ndamel muludan? Karena jawab sing mantep, karena kita masyarakat Tumiang mengamalkan dawe Quran. Quran sing pun tiba. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Kon pada seneng, kon pada gembira ketika nampak rong perkara teng Tumiang. Siji nampak ilmu ni Allah. Lare-lare pada ngaji nang TPG. Wisuda khatam Quran. Ibu ni damel syukuran. Niku penting ngetonakan bungai, ngetona senengnya. Lah lagi seneng oli bel tepe bunge kaya ngapa langsung maring pasar langsung borong apa sing ora apa maning anak desa ning ilmu bocah khatam ngaji, bocah khatam tepeki, bocah khatam qiraati, bocah khatam Quran juz ama minimal. Ibune melu seneng bunga temen nyong do anak ngerti alibata gedene juz ama gede maning ngerti Quran. Mulane nyong dadi wong tua bunga senenge bocahku ngerti ilmu besok dadi pepadangku nang alam kubur dadi tekenku nang alam kubur alhamdulillah. Mulane wong tua seneng bocah ngerti agama ngerti ilmu wong tua ngetona bungae ngetona senenge. Sama nomor dua ketika nambah rahmatullah. Cara Ibnu Abbas rahmatullah di sini adalah wujudipun baginda Kanjeng Nabi. Gara-gara Nabi kita mulia. Gara-gara Nabi kita ngerti kuncine surga. Miftahul jannah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wulang-wulangane Kanjeng Nabi. Lantaran para ulama, lantaran para kiai. Wonten tumi yang wonten pekun. Cain amin Allahumma. Jadi nawa kita ndak melacara mulutan sambun ngagem dasar sing temenana. Dasar Quran sambun nonton, dasar kitab nge wonton. Man adoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge bunga bahagia atas kelahiranku kata Nabi. Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mangka masyarakat Tumiang nompo sabangat Kanjeng Nabi benjang tinten kiamat Allahumma. Karena barokah mulutan kan salah satunya dalam maca solawat. Ibune Tumiang kan wow perkara solawat dinan-dinan ibu nggih. Esuk sore wengi solawatan. Esuk solawatan karo masak. Solawatan karo ngumbai solawatan. Esung dina-dina. Hebat solawatan. Sing diwaca solawat pelunas utang.
Salawat Jibril. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan, monggo niki titipan saking panitia, sekelumit kita bercerita tentang kisah Nabi Adam sampai ke surga, dari surga ke surga lagi. Mulane kita kudu optimis, kita dalam makhluk penduduk surga. Kita nang pekuncen mung sawetara. Sawetara lah yang menentukan kita neraka tawa suar swarga, karena ad-dunya mazru'atul akhirah. Apa dunia penting-penting, Pak? Kita harus suarga ya gara-gara urip nang dunia, kita harus nang neraka ya gara-gara tanduran nang alam dunia. Jadi akhirat itu adalah cermin, cerminan nalikan kebriwe gesang nang alam dunia. Jadi ditanya, penting mana dunia karo akhirat? Cara kula penting dunia. Le sebabnya apa? Kita harus mlebu nang neraka ya gara-gara pole nang dunia, kita harus mlebu nang suarga neraka ya gara-gara kepriwe urip nang alam dunia. Gini apa nggih? Apik nang dunia ini, apik karo Allah, apik karo njeng Nabi, apik karo tangga teparo. Ya insya Allah nang suarga kepenak. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Nadana bayati, kita bareng-bareng sholawatan kalian madrasah Al-Fatih. Madrasah Dini Al-Fatih, kesan damel kali poro alim kiai, katuran poro ibu-ibu nopo mas-mas nopo ingkang panitia, terus ibu niki titipan saking panitia, damel mas nopo, kemakmuran masjid TPQI, kulo sumanggakan ganti mengamalkan, al-yadul uli akhirun min yadi sufla, tangan di atas terutama daripada tangan di bawah, mentale wong tumiyang, mentale sing sergap tetulung, senang tetulung, dermawan Allahumma. Monggo kula turi ibu-ibu karo rogo sake kanronge dewek-dewek tirogo aja keliru mula sakit batire. Nah, tirogo kanronge dewek-dewek ditokna gambar warnane abang, gambare Soekarno Hatta. Urung kowe dilebokna maning. Tirogo warnane biru. Urung kowe, tirogo warnane ijo. Udu kowe, tirogo warnane pink. Ungu utuh kowe, tiroko warnane kuning urung kowe. Singgulet warna apa? Abu-abu sing lecek. Apa sing saiguan kayak gambar Patimura sing. Iya Patimura ya, sing beduke tropol ya. Singgulet Masya Allah. Nah, monggo jenengan sarang-sarang kali ngalap barokah Nabi dan barokah sholawat dan barokah sodako. Insya Allah barokah sodako, as-sodako tudaful bala wal amrod, penolak bala penyakit lunga Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo pundi niki panitia, badhe kerdus nopo sorban saged, nopo taplak apa-apa lah sana nih. Nah, wonten nggih, niki dilalah sang warung kutuku seblak jere. Muhammad, qala ya Rabbi, su'ali ummati ba'di Muhammad, qala ya Mas Bansa, su'ali ummati ba'di wasambil ummina ala Muhammad lamma saril markabna
jenengan sholat, kesusu anak apike anak orane. Jenengan lakoning ibadah, kesusu anak apike anak orane. Dadi kabehmu kuwi imbang anak apike anak orane. Contoh. Al-anjalatu minas syaitan, barang tergesa-gesa, terburu-buru, niku rata-rata asale tekane saka setan. Jenengan ngapa-ngapa, kesusu, akhirnya akeh sing kapiran, akeh sing ora kegawa, jenengan kelalen, aduh niki kesusu, kelalen orang gawa dompet, kelalen orang gawa bedak, kelalen orang gawa gincu, kelalen orang gawa ini, itu mergane apa? Kesusu, sama dengan sholat, jenengan sholat, mingkari rampunge tok. Kira-kira tentu miang sholat, jenengan sholat, sholat, sholatnya banter apa cepat? Kira-kira tentu miang ngesuk patang bulan maning, bulan Ramadan. Ini kan dalam maning Ramadan, melebu cuma tilawal, cuma tilakhir, rajab, sadran, bis melebu puasa. Mulanya cuma terakhir aku pada mantu. Santai. Bojoke syaratnya kalih. Apa mawon kalih sinten? Yoro kaya kue lah. Apa sih? Begini. Kulo ditangleti, Mas. Iki apike bojo kapan? 12 wulan nggo bojo kabeh ora apa-apa. Berarti setahun bojone 12 itu kaya gue. Bojo wulan Muharram kena. Iki kulo sing matur ya. Bojo wulan Zura kena. Ya Mas Ulin sing matur, iya. Boleh ge, pekuncen bojo wulan Zura boleh. Sapa sing wani nglarang? Tidak ada. Mboten wonten sing wani presiden Pak Prabowo siki sekalipun ora mampu untuk nopo ngelarang-larang wong barang gawe utawa nikah nang wulan sura presiden Pak Prabowo Subianto niku ndak berani ngelarang-larang bojo gari bojo anang ibadah dilarang-larang dialang-alangi ora kena. Tapi ana tapi ini yuk Mariati rungokna. Ngaten. Wong Jawa ki kebek kelawan petang petung. Wong Islam duwe Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah buku napa kitab tentang sejarah hukum. Kan ayate nama yo 606. Ayate Qur'an kabeh 6000 punjul 606 rumo. Isine 6666. Kang sewu nerangake perintah. Perintah isine sakehe wajib fardu lan sunah. Sewu kang sewu nerangake larangan wala tajassasu wala taqrab hadhi syajara wala taqrab zina. Niki wala-wala dan wala janganlah larangan. Kang sewu nerangake janjian. Sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang peni. Kang sewu nerangake tulada, contoh supaya ngerti tur manjing dada. Wis nemu ibu, kang 500 anerangaken apa bu? Halal lan haram dijogo temen. Dijaga sing temenanan. Wis 500. Kurang pira? 156. 100 ing tahlil, tasbih anutur. Supaya ngapa kita wiridan? Supaya pada gentur tinutur. Pekuncen kan pada seneng wiridan. Paman yang tumiang. Oh, ramane ke bar subuh ceklane tasbih sekelapa-kelapa. Gludak. Mantap sulastri. Eh mantap. Ya Mbak, jenengan wis kerja wis Mas. Mas nyong wis kerja syukur. Mode pahal ya. Wis gelem kerja syukur. Ya, tapi kayong biasa bae kepriwe ya. Ya
prosesnya aja biasa, apa ya kepengen hasilnya luar biasa, ya prosesnya juga luar biasa. Wiride diwaca bar subuh, sing diwaca ya Latif ping 1 9. Allah sing duwe sugih, mulane jenengan kon pada nyuwun. Kenang apa nawong bandane triliunan, Pak Soeharto, duwe putra salah satunya adalah Pak Bambang Triatmojo. Ketika waktu niku pegatan karo Bu Halimah, niku bandane di total kurang lebih 48 triliun. Ditukokna dawet setumi yang kelelep. Bandane patang bulu triliun. Nggih, niku nyuwun karo Gusti Allah. Banyumas sake wong sugi, iku ya nyuwun karo Gusti Allah. Lah iya, nyuwun Bu. Allah duwe 99 nama, jenengan kon nyuwun ora ketang salah satu namanya disebut. Sing maha mulia, sing maha kaya, jenengan kon nyuwun karo asma itu. Sing maha perkasa, sing maha digdaya, sing maha tinggi, sing maha mulia, di semuanya ningkun as ya Rahman ya Rahim, mengasih penyayang. Jenengan niku diparingi bocoran karo Allah, 99 namanya ora ketang satu dari nama Allah disebut. Mergane mulane syaratek kulon jenengan tongan yang gampang dicaba, ngagem nama salah satu, ora ketang salah satu nama saking Asmaul Husna. Allah niku 99 nama sing maha kabeh. Maha ko maha muli, mulia, maha ko maha tinggi, maha perkasa, maha luar biasa. Nge, Allah maha agung, maha besar, niku pangeran. Mulane jenengan Allah niku maha kaya, jenengan nyuwun karo sing maha, maha awesuk, suki. Mulane nyuwun, sarate wong suki siji, nyuwun, nyuwun karo Allah, tetep timbangi karo secara lahir, ora ketang niki, adol timun, adol kangkung, adol godong bolit, adol combrang. Niki dalam rangka usaha, lagi macul nang bumi ne Allah. Awan-awan, ketika pagi-pagi jam 9:30 pada tangi. Mungkin ya pada tangi, 9:30 wengi ibu nggih. Tangi bu, tangi ngapa yuk? Nguyu, mbar nguyu terus, turu maning ora cewok. Bahaya banget yakin. Nah, ibune malah ngomong kaya niki. Lah mas cewek nggo ngapa wong ndu bapake rot ngrak. Ceweke nggo obat. Obat apa? Obat tabitna. Oli guyu karo kaya temenan-temenan oli bayangna. Iza. Ya Allah, gak yulin aku ngomong kaya temenan-temenan ya. Ya salah. Nggih, mulane niki kon badhe nyuwun. Paling utama niki siji nyuwun, Bu. Allah mulane Allah duwe 99 nama, jeneng kon jaluk dari salah satu asmaniku, ora ketang salah satu, gale sing maha sugih, nyuwun jaluk kaya karo Allah, jaluk sing maha, maha nggih, maha sugih sapa Gusti Allah, nggih, direwangi nandur boleh, direwangi kembili kanyong ditandur, tiga maring pasar dadi rezeki, tapi sayang pertama-tama kon badhe nyuwun karo Gusti 99 salah satunya namanya ya Latif yang maha lembut jenengan maca Mbak, termasuk niki Mbak-mbak niki saking bakhalwani berjandawu. Kalau Ibu Mbak-mbak niki sing urung ketemu jodoh kerugilah. Ya, le, niku kon maca ya Latif. Terus Mbah Khalwani dawu, Mbah Khalwani berjan, Purworejo niku dawu sapa wong wedok ndang ketemu karo jodoh diusahani ya cari ya usahane ana, tapi jangan lupa imbang-imbang karo jalur langit sing diwaca. Terus Mbah Khalwani niku ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif ping pira. Terus Mbah Khalwani rusak akeh, cukup ping 10.000, cukup ping 10. Loh 10.000 niku ya Latif ora suwe ora, rong jam setengah gedene 3 jam. Si pada suwe le nyekel setan kepeng, nyekel nyekrol TikTok, delengi welut kepanasan, joget-joget kluget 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 kluget, delengi Kang. Apa ya?
Iya kae, Kang. Ibu-ibu nguntel cagak bangsane kaya gue sing kata-kata kae. Ya. Nggih, kata-kata hari ini dan sebagainya. Lah, niku nggih nyekrul TikTok ora mandeg-mandeg, nyekrul TikTok ora rambung. Rambung silakan nang TikTok apa-apaan. Pengen solawatan, lho ya kepengin rungna solawatane Mas Ulin. Cekrek nang TikTok ana. Tul solawat Om Ulin. Mamas ya, mamas ya, selawatnya mamas. Oke, nadane apa mas? Bayati bayi, apa-apa. Lama nasari, lama ragam benasari, seruwe jama'ima jafani, asamu walbima jinani. Ya timal walhana, ya timal walhana. Wani lam da'mu amman, irmal alih al-da'am. Sihr nabi ilwalita, sayyidah. Iki kaya wau sing lagi ngetren iki salat lawas lagi ngetren sekarang. Bocah cilik, coba-coba. Bocah cilik, cilik, jejer larik larik, sandang ini resik, tukin naik kecik. Becing-becing ke titik, anak wadon resik-resik, cilik ngecimbuk, cilik yang ngecim, besok gede nanti wang ngecim. Becing-becing. Apa bu? Iya, becik-becik ketitik anak wadon cilik ngecim, cilik yang ngecim, besok gede nanti ngecim. Cilik ngecim, cilik-cilik ngecim, besok gede nanti ngecim. Nyuwun karo Gusti Allah, Allah duwe 99 nama kanthi asma Asmaul Husna. Jenengan ora katang siji disebut kanthi asma panjenenganipun Allah ya Latif. Nggih, diwaca 129 untuk tekane rezeki. Kula jenenge lagi ngerayu ngaten nggih, lagi ngerayu karo Gusti.
Ibune lagi duwe karep karo bojo kan mesti ya pengen mandan cepet ya kan dirayu. Pak, gandeng temen rika kok, Pak. Jen, yakin Pak kayak sapa? Jen yakin bila ya, ke Pak irung rika jen apik kayak tangringan kodrok. Apik Pak, dirayu dulu. Nembe mung lanang tirogo atine. Ais pral pros podo kali Gusti Allah dirayu. Allah niku dirayu kanthi hosan asmaul husna. Ngaten. Lha iya, dheweke kunci karo Allah ora dinggo. Wujude napa? Donga gampang dijabah kanthi salah satunya adalah diwaca iku asmaul husna. Diwaca ya Latif, ya Razak, ya Fatah. Apa tirakat tembak kali jaga niki Mbah Yai? Mbah Yai Rahmat, Hibatullah, Pepandok, Sunan Kalijaga, Mbah Kalijaga dadi wali, ya guru-guru asmane Allah. Apa sing diwaca? Hah? Ya Hayyu ya Qayyum, Ya Hayyu ya Qayyum, Ya Hayyu ya Qayyum, Ya Hayyu ya Qayyum, Ya Hayyu ya Qayyum. Ditiru oleh Mbah Sunan Geseng, waktu niku asmane pun Mbah Cokrojoyo. Mbah Kalijaga, kula pengen kaya jenengan, ya mbiyen Mbah Bonang mulang aku, Ya Hayyu Qayyum, Tirokna, nggih nggih, Mbah Cokrojoyo maca, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Tapi wong Jawa latihan acara ka metune yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo ka yo mu ya kayuku ya ka yo mu alas kobong kobaran dadi napa masyhuripun Geseng kanthi asma Mbah Sunan Geseng murid Mbah Sunan kali Joko ngono lho Bu mila bakal Joko ngilmune mudhun kepada Mbah Cokrojoyo saking Mbah Cokrojoyo mudhun kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Solotigo, kepada Mbah Khairon Bagareng Purwodadi, kepada Mbah Ash'ari, kepada Hadratus Syekh Hasyim Ash'ari. Ngapunten ngapunten muassis Nahdlatul Ulama salah satunya yang masyhur Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku titelipun ora terima S1 S2 S3 ora titelipun adalah Hadratus Syekh. Piyai ingkang mendapatkan gelar Hadratus Syekh syarat ketentuan berlaku. Contoh, masulin dalem. Anak kula anak kula lah kepengin titele sing kaya niku saged saged. Satu, ngaji wonten Al-Fatih. Kepengin duwe gelar al-faqih saged. Gelar al-faqih syaratipun apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim syaratipun apal seprapat Quran. Gelar al-alama 30 juz di luar kepala. Jane ya sikala karo ibu-ibu tumiyang ibu malah apal 40 juz, juz melon, juz jeruk. Juz jambu ya. 30 juz ngelotok di luar kepala gelaripun al-alama, al-alim al-alama, gelar al-faqih, 2000 hadis saya di luar kepala, gelar apa maning? Asyih, gelar asyih itu syaratnya adalah apal di luar kepala dua rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi ini gelar Hadratus Syekh syaratipun ora terima apal Quran, ora terima apal Sahih Bukhari saja, tapi 6 yang dikatakan Kutubus Sita, 6 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah. Yang pertama adalah Sahih Bukhari, Sahihul Bukhari, anggitanipun sinten? Ingkang rangkum sinten? Imam Bukhari. Imam Bukhari wafat tahun 256 Hijriah. Imam Bukhari berguru kepada Imam Ahmad bin Hanbal, terkenal Imam Hanbali. Hanbali wafat 240 Hijriah. Imam Hanbali nyecek ngilmu kepada Mbah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku wafatan 204 Hijriah. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Malik ingkang kagungan kitab Muwatta wafat tahun 179 Hijriah. Imam Malik gurune pun kathah diantaranya adalah Mbah Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih, Bu nggih. Mila ursora ora bain-bain kita kagungan guru besar Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri Muazzis Jamiah Nahdlatul Ulama, bintangnya bintang sangat tahun 26 lahir
Ijo ijo genderane NU, gambar jagat simbole NU, bintang songo lambange sarang tahun 6 likur lahire NU. Ijo ijo genderane, gambar jagat simbole, bintang songo lambange mustasyar penasehat NU ya, NU ya. Mustasyar penasehat Suriah ulama tanfidhiyah pelaksana muslimat ibu-ibu keme Ansar pemuda Fatayat pemudi Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Gede banget maning. Mana ya, mulane tak inumi mah kontor. Ya Allah, semen langgo obat. Siapa ngerti za vitamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngeten nggih, kula njenengan iki nderek gendera gede, panjenenganipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kagungan putra Gus Wahid Hasyim, kagungan putra Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Mbah Gus Dur. Insyaallah barokah dari hormat datang Kanjeng Nabi, kula njenengipun tresnani karo Kanjeng Nabi karena besok teng swarga kali sinten karo sapa ya karo sapa sing disenengi. Kita hari ini dola karo Kanjeng Nabi, disenengi Nabi, besok ditarik karo Kanjeng Nabi. Ngene bareng-bareng iki masyarakat Tumiang karo aku Kanjeng Nabi. Amin Allahumma ya Robbal. Lan kita ndonga muga-muga niki keluarga lare-lare matur sedini Al-Fatih ngilmune manfaat. Supaya murid nah ngilmune manfaat kanggo aja murid iku soledad supaya dadi dene mlebu jero-jero. Untung rangkepan aja murid iku soledad supaya dadi ulul albab. Monggo monggo sarang sarang sifate muring
tresno mani marang puro tinggal lagu Gunung, kami nasoitan.
barang terburu-buru kesusu niku asale saka setan. Illa fi khamsi mawadi'ah, kecuali lima perkara. Fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali lima perkara barang kesusu enggal ngelti lakoni dadekna sunai kanjeng. Apa bae Bu sing sunah kesusu tapi dadi apik? Lima. Siji, enggal-enggal itu amun da'if, menggal-enggal jamu makanan minuman semampu kita kepada poro tam mulyakna tamu semampu kulon jenengan. Nomor dua, waqada udhaini, enggal-enggal ngelunasi utang apa? Duit cok. Utang tembung, utang duit, utang beras, utang omong, utang nadar, enggal-enggal dilakoni dibayar. Nge, utang-utang gue merekna serot rezeki, paham? Sing nomor telu. Iya mereka kawe payak kawus. Sing nomor telu. Watazwijil binti, menyegerakan ninggalkan anak wadon. Kayak sing dur-dur, kayak ketone pada jomblo-jomblo melasi ya. Niku atas-atas pada ya. Ya mbak ya, halo. Ya. Dan ya. Watazwijil binti kayak pak anak kerika wadon cepet-cepet dibocok-bocok. Nah ya. Ya. Ya, yeah, cepet-cepet. Anak lanang santai. Yes, padune ya. Sing nomor papat, watazhizul mayit. Sing nomor telu, watazwijul binti. Sing nomor empat, watazhizul mayit. Menyegerakan nguburakan jenazah. Cepet-cepet. Cepet-cepet semampu kita. Gara-gara mati naik tuhur, maghrib. Wisti pendamurung maghrib ngasar wisti ku bersyukur. Syukurmu kadang kala nang desa kepalang karo adat. Syariate cepat-cepat dikubur tapi adate mengko anake urung pada bali. Anak sing ora ngerti aturan ku biasane ngendi ga. Engko desa jadi dikubur nyong pen weru yang terakhir kalinya saya lama tidak berjumpa. Wingi-wingi biung memriang kowe mari ngendi. Nggih napa nggih? Barang wong tua seda cepet-cepet balik marang pengayomane pangeran malah disuweksu wek. Nah ngata nih gengge. Lagi kadangkala yang dikatakan adat ngalah nasyari. Acarya temayit cepet-cepet dipendem, cepet-cepet dikubur. Enggal-enggal. Niki yang dikatakan watajhizul mayit, menyegerakan ngrumati jenazah yang batang perkara. Siji cepet-cepet dimandikan, kafankan, sholatkan, dikuburkan. Niki cepet-cepet. Enggal. Aja suwi-suwi aja ngenteni apa ya wilah sing nomor papa. Nomor lima, at-taubah minal dzambi idza farata. Enggal nyuwun tobat karo Allah mum nek wis kadung. Mulane kula duwe dosa, jenengan kabeh duwe dosa, sapa-sapa menungsa duwe dosa. Tapi diparingi erang-erangan karo nabi-nabi kula jeneng terdahulu, terutama Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz. Nabi Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal astaghfirullah. Monggo. Baraya astagh minal hadaya astagh rabbal أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله رب ilman wawa amalan. Ya Allah, syukurku bi barokatil fatihah, bi karomatil fatihah, bi nuril fatihah, bi hidayatil fatihah. Masyarakat Tumiang, Kecamatan Pekuncen, Kabupaten Banyumas, ingkang sakit enggal amari, ingkang peteng enggal padang, enggang rekasa enggala paringi dalan mulia. Hajatipun kulon jenengan sedaya masing-masing diparingi gambil Allah dipun keparingi kasembadan. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Rahmanir Rahim Malikumiddin Iyyaka Na'budu Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin. Kepada pembawa acara, Murotibul Barnamij, pembagi program dan pembagi waktu, Mokosimul Auqat, ingkang parang mimpin doa, ngersanipun Mbah Yai Sinten kula sumanggaken. Kepada pembawa acara Mas Panitia, Mbak Uwis. Iza kangen Iza, saking terpesona Iza. Mangga kita nderek kali Mbah Yai ndongorin nggih nggih. Ndongorin sekedhap mboten kangtang gangsal menit kita tadah pasuryan datang Allah, tadah wadono datang Allah lan tadah setor datang Gusti Allah nyun karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Katuran pembawa acara ingkang bareng mimpin doa Romo Kiai sinten ingkang kapiji mimpin donga kula sumanggaken. Monggo dapat kula pangapunten ndongorin nggih nggih sekedhap nggih. Lenggah cenjem ingkang sekedhap mawon kita nyun karo sarang-sarang beniki. Sayuran mangke dibagi-bagi niki, Mbok. Nggih. Lah iya, mangke dibagi-bagi ditungan riyen ngaten nggih. Mila lepet kula pangapunten wallahu lumma fikil aqamatu rekso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tashuruna biha bi ibadika salihin dunyanan wa ukhranan wa ala alihi sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fazatin fina wa nas'aluka sulaha umrana kullahu. Allahumma razuqna ladatan nawari ila wajhikal karim asyauqa ila liqa'ik. Ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahimin irhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga tausiah yang dibawakan oleh Gus Ulinuha dari Cilacap dapat menjadi tambahan ilmu bagi kita semua, terutama dalam menjaga iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya selaku pembawa acara pada pengajian memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari ini berucap undur diri, mohon maaf atas segala kesalahan. Sekian dan terima kasih. Akhiri kata walahul muafiq ilwa akwa mitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.